Aja turu sore kaki ana wong anglang jagat ngawa bokor kencanane isine dolan tetulak sandang kelawan pangan wong melek sabar nrimo ing Ong welang ngawi gena masna sidhem sekaring bana langgeng Om Swastiastu Rahayu Sagung Dumadi iki tawaswadake kaya wayah ulun nggir Praja Modeng Pringgondani Gatotkaca inggih mboten lepat napa ingkang dados pangandikanipun Jengandika Eyang Bathara Brama bekti kula katur dumateng paduka pikulun yo tatampa yo nggir banget panarimane jeneng ulun kita ngatur pangabekti marang ulun ora puja-puji pangestune jeneng ulun mara diake kita tanpa nono nggir Gatotkaca pundi wonten pun-punan ragul wonten gegeman dados mustika gesang kula pukulun pepundhen kula ya muga-muga ya nggir tentrem apa kang dadi uripmu Gatotkaca inggih ngapunten pikulun paduka menika kepareng medhak saking Kayangan Suralaya mapan wonten ing kasatriyan Trajulayaran wonten parigawe menapa pikulun lha kepalah ketingalipun paduka menika sumengku sempeng awak bujru ngene Gatotkaca Koroh walih apa jeneng ulun minangka dadi dutane Rama Pikulun Bathara Guru nggir anggone murungake utawa sedyane si putuku dhewe ya kemo wisanggeni bakal ngarabi kelawan Saripatine Widodari Sesiliwangi Bathari Endrawati si putrane Bathara Endra ing Kayangan Kaendran jebulane nggir Gatotkaca tresnane wisanggeni kemono kulake gara-gara madyaning Kayangan Suralaya arang ngapsung ning Lembuandini bali asmara kaca jomplang-jomplanga kawah candra dimukendet bali gedobok ginodhok menceng waja galagil saka polahe utawa saka pari polahe putuku dhewe si wisanggane nggone tresna kelawan Bathari Endrawati mulane dina saiki nggir Gatotkaca aku eneh ana dalan bakal ketemu kelawan putuku si wisangganing kasatriyan Trajulayaran ngapunten Kanjeng Eyang ndadosaken kawuningan menawi paduka menika nglepataken kalian Yayi Wisanggeni ingkang nyebat mboten tarimah menika kula lho kosik nggih Gatotkaca ning kene ki mau aku ora ana unsur bakal nantang perang ora ana bakal gawe ontran-ontreng nadaning kasatriyane putuku si Wisanggeni mung aku ki ngelingke kelawan putuku donya ki mau ambane ora sagodhong kelor wanita ayu sing ngungkuli Bathari Endrawati ki mau akeh pirang-pirang yen pancen si Wisanggeni ora kersa murungake apa kang dadi sedyane nggone tresna kelawan Bathari Endrawati aduh nggih Gatotkaca tembunge jeneng ulun kuwi mau gutuk sela gutuk araning balang sela watu ngerti apa ora nek ana wong balang karo watu sing luput kuwi mau dudu watune sing luput sing balang watune mung diperalat watune iki nggo wong lantaran ngono kuwi nggir mulane aku iki mau bakal sapa jagung lawan si putuku Wisanggeni mulane dina saiki mikir ora minggir lakon obong kowe nggir karo kaca Rikata sang Gatotkaca denon mapake ngarega suta kresna maneh Sadinira semunyuk Anggara Cita
Ngapunten pikulun menawi paduka menika boten saged kula ajeng mengken dados sedyanipun. Boten wonten kali tiga ingkang dados tanding mangsaipun pukulun Bathara Brama. Nggih menika kula Putulun Gatotkaca. Edan yen pancen kowe bener-bener wani kelawan panjenengan ingsun Bathara Brama, apa kowe rek wedi kewalat kelawan dewa nggih? Ingkang kula wantuni menika sanes dewanipun ingkang kula wantuni menika tingkah lakonipun utawi paripolahipun. Sopi jenengan menika umpaminipun sektresna kelawan tiyang putri pundi papan dunungipun menawi paduka menika tresnanipun direbut kados pundi ya aku gelo nggih sampun paduka menika sampun nate nem ning kula menika dados dereng nate tiyang sepuh men niku cobi dipikir iya ya nah iya iklan